Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Wahyu Al-Fajar saking kelas TKF kalih lajeng macaaken geguritan basa Jawa Jagate Gonjang-Ganjing dening Rembayun Miji Lestari. Dak sebut Jagate Gonjang-Ganjing amarga akeh wong kang ora padha eling. Apa meneh marang sing gawe gesang. Wong gedhe padha jegal-jegalan, rebutan panggonan lan panguwasan. Ewadene wong cilik padha gedung sangan, golek pangan panguripan. Sing dhuwur saya mulur, sing ngisor saya tekor. Pantem jagate lagi gonjang-ganjing, akeh kang padha ngedan. Yen ora edan padha ora keduman, padha dugang dinugang. Sengkang-sengkangan ilang rasa kamanusan. Lumrahe wae Gusti paring samubarang pepeling. Maneka bebendu lindu, petir angin udan ora wis-wis, supaya manungsa padha eling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.